Monggo, Pak. Mbak ini dapat job baru kita ini. Job baru. Semoga semakin laris Mbak Rinvi ya. Semoga semakin laris. Aku ngikuti pokoknya ngikuti Jos. Salam buat Sindian Panyangkara semua ya. Karto mereka tampung Tangguning otomotif tetap dadi pangobaning wadya tentremnya tampu kena tinemu waduh biasa lerek Olanda hari menawi boten sisip ing pamawas punika sajak rawuhipun Kanjeng Rama pukulun Bathara Brahma. Rama pukulun sak rawuh paduka kang putra pun Dresanala ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti. Pamanduka Kanjeng Rama pukulun Bathara Brahma. Iya. Anak anungane ndita kang bisa mikul dhuwur mendem jelas mane wong tuwa anakku sing banget ndak tresnani Dresanala. Wis ndak tampa gawe mongkoking rasanipun Rama ora liwat pangestune wong tuwa ditampani ya nduk cah ayu Dresanala. Paring pangestu saking Kanjeng Rama sampun kula tampi ngastun kalih. Mugi handatosaken simat paripik duh Kanjeng Rama pukulun. Sak rawuh paduka Kanjeng Rama pukulun kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kunjuk sandhape pepoda Rama pukulun Bathara Brahma. Iya. Janaka Arjuna ya Dananjaya ya Margana. Dek Rinvi, jumpa lagi di Panyangkara ya. Sembah pangabektine bocah bagus. Ora liwat pangestune ulun ditampani ya Margana. Paring pangestu Kanjeng Rama sampun kula tampi. Kula tancang wonten ing rikma lumturing jaja miwah ana daging kayuwanan. Janaka kula wonten dawuh. Ing ripalungguhan iki pun ulun arep takon marang jeneng kita Janaka mara diage pangsulana aja mbok tambahi aja nduk kurangi. Wonten napa to Rama pukulun kok semunipun wonten wis kowe meneng dhisik kowe bocah wadon. Janaka kula wonten dawuh tinimbalan. Apa pancen jeneng kita Janaka tresna marang anakku ya kuwi si Dresanala. Duh Kanjeng Rama pukulun. Kepulangan Rinvi ya kowe iki. Kula kaliyan ingkang putra-putra. Iki gak melo to Surabaya. Ya, soalnya sudah hujan paling di sini dulu. Oke. Aduh mobilnya. Pun nyanyi Dresanala ingkang dimurid wonten telenging ati kula. Kuwi tenan lho nggih. Hati-hati lho, Mas. Oh, bener. Nabrak ya. Kudu sambung asmara karo anakku. Monggo, Pak. Mulai numpak jaran. Monggo, Pak. Di mobil lagi. Mana? Oh, merah nih. Sampun yuswa pitung condro Ya anu selfie sik ning. Nah, iki kok tanggapan. Nyelot laris ki. Nah, wis ngene ning. Nah, iki. Nggih. Anunan suben nanggap iki. Iki lho saya arep nanggap iki lho Pak iki lho. Wah. Iki Mbak Rinvi dapat job baru kita iki. Job baru. Semoga semakin laris Mbak Rinvi ya. Semoga semakin laris. Aku ngikuti pokoknya ngikuti Jos iki. Semakin laris. Ya ngono kok iso. Iso gak melok nang Depok to, Bos?
Gak melok nang Iki mbok kok gak melok paling kok yo. Lah jope sik kene mungkin. Depok. Oh, di Surabaya. Oh kan sebabnya iki besok kan nang Depok. Besok prigel besok. Mbak Prigel. Pikir. Besok prigel. Kita mbak Terima kasih Mas Iya. semuanya. Semoga selamat sampai tujuan Mbak Rivi. Salam buat sinden Penyangkara semua ya. Ben mundur. Eh? Apa nih? Oh, oke. Sik ben kok. Matamu ra mendem. Nyuting wae nyuting motor itu. Oh, halo Pak Polisi. Ngenteni 8 menit, Pak. Ya iki lho Pak Polisi liyane yo pulang ki san. Nah, ya. Nah, ini bapaknya ini. Nah, ini. Puter ini engko. Gak, mundur yo. Mundur. Gak muter ini. Mundur ono. Terus ya kan. Kuat jangan buat gak kuat ah. Oh mundur iso. Ini gondal aku sebelum muter. Sebelum muter. Nggih, Ada, nggih. Semoga selamat sampai tujuan, Pak. Nggih. Sambal iki ku tas 8 iku. Ala-ala ala. Ini. Masa wong loro tok ya isin. Ngopo aku ora isin nyantel. Golek kelas aman ya. Oh, aman Pak niki, Pak. Iki bapak-bapak iki arep nanggap iki. Siap. Sing arep nanggap, Bos. Ya, Peh, siap iki. Pak iki. Ya, Mbah Suro. Ada. Wes. Kita kok ya. Mas, ngapunten iki rumahnya pundi jenengan? tebek lho. Supaya ayo dilaporne lek ono. Apa nih? Enggak, Mas. Kena. Sakungane Jaloko ana pawongan wong lanang liya sing bakal nampa kowe apa arane. Ana wong lanang kang ora kalah gagah, ora kalah bagus tinimbang bojomu Jaloko. Dasare ya sugih bondo donya ya kuwi putrane Bathara Guru lan Kalidurga jenenge Si Dewasrani. Ya Si Dewasrani mau kang bakal ganteni bojomu.